Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Sistem pangansing ono wilayah Karaibis kudu cepet ditransformasi lan modernisering amarga kemungkinan wis ono. Iku Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki anggone matur ono tina cemua tanggal 19 Agustus sing wis kepungkur ono ing Agri Investment Forum and Expo Ongkoloro ono ing Trinidad and Tobago. Hukum uitoefening geneeskundige beroepen bakal di OAI. Nasionale Assemblee wis maringi persetujuan ono ing dina Kamis tanggal 18 Agustus sing wis kepungkur. Iku kanggo pendidikan tumeka yeugh dan versorger dipatal ake lan saiki bakal di pendidikan tumeka oral health therapist sing dadi profesi medis. Korps Verkeersvrijwilligers lan Platform Verkeersveiligheid nyambut gawe peparengan karo Kementerian Justisie en Politie wis suwene angka 10 ngatur verkeersveiligheidsmaand. Judule kanggo taun iki gedenk verkeersslagoffers kreer moglikheden vir lewen. Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname.